Mas. Yo, Janakane duwe jelaras Indonesia. Wah. Iya uga ana bebungah sing kudu tak aturke utawa tak paringke marang Nduk Niken lawan Mas Ardi. Oh, ngono. Iya. Ya, saka Bulis Maksum so Mbak Ika Ratu Jaya iki wis transfer kelawan aku engko tak aturke karo Nduk Niken. Oh iya, Yo, musike, Mas. Ya. Ya, Mas Ardi. Salaman sik. Nah, ngono kae. Nggih, pripun, Pak? Ora piye-piye, kowe jago ngono karo Niken kuwi kok. Lah aku ngono karo ibumu dadi obat nyamuk. Kenapa sih? Apa? Kenapa? Iki kakakmu berdua harus bertanggung jawab. Kenapa? Jujur cah loro. Kowe ndek setu kok nganti telat ora mangkat ki sing salah sapa? Cah loro kuwi. Saya muni yo, kowe ora salah. Bise, Pak. Sing salah bise. Kok iso nyalane bis? Lah kula ditinggal lho, Pak. Ditinggal bangku. Sampeyan iki kudune Tuwapuk cangkemmu doan kowe kalau. Kowe do karemu piye? Lek semayanan kowe ngomong karo Pak Kangko, "Pun jam 1 pun dugi kok, Pak. Kok nganti setengah 3 bise mangkat. Kok iki rong teko iki mok gondol nyandi." pesawat delay ya, Yang ya. Delay, Pak. Delay. Lah. Saiki kowe do tanggung jawab ngono kuwi, Nganti Pak Kangko ki yo gone Pak, kurang. Pak mandok wis lho, Pak. Ora perkara wis karo ora. Sekali tuh, Pak. Gek ning Bojonegoro sing nonton wong sak lapangan yo gone mek 7. Mergo lah sing balung ki ora enek mergo Ardi ora mangkat. Kowe ora mesane bapakmu. Kowe kudune kayak ganti rugi karo bapak. Kompensasi. Oh. Kayak piye to ceritane piye asine? Muni yo. Jam 1 dhewe lagi mangkat Oh, iya lagi tekan kono iki, Pak. Setan. Lagi teko, Pak. Miskom, Pak, miskom. Jam 1, Pak. Mosok yo langsung nyuk ngono kan yo ndak penak lho, Pak. Sampeyan gak ngesane, Pak. Ketemu mek sak nyuk, ho. Gak ngesane sampean. Sampean yo duwe pasangan lho, Pak. Sampean yo duwe butuwi lho. Iya Apa ngerti. sampean ketemu karo butuwi mek sak nyuk apa yo marem atine sampean. Sampean kudune yo tanggung jawab, Pak. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendino lho, Pak. Yo isaku yo semek kuwi tok. Sampeyan iki kudune ngerteni, Pak. Sampeyan ora oleh ngono kuwi, Pak. Sik tak omong sik jangkrik. Aku tak omong sik ngene lho. Momen das golek musuh cah loro ngene. Ngene lho, ketika kamu itu berjanji harus ditepati. Gitu loh. Ya namanya janji manusia itu kan kadang bisa meleset toh, Pak. Asine sing dawa-dawa wektu sapa? Cah loro iki. Kowe ngaku Di, sing dawa-dawa wektu sapa? Nganti plurae yoga, nganti pucet. Lah iki ning besok mau witu tok. Luwe apa? Ora mergo Mas Ardi marah-marah. Iya. Heeh, nek ora apa-apa. Bapak ki ora apa-apa nek untuk kamu ki ora apa-apa. Ya monggo gujonan, kegojekan ngono lho. Yogane diwijolar iki wong turah-turah. Oh iya. Sawangen to. Nganti Bu Sri saka Bandung mau ya dia. Sore mau ya. Gawakne jarik kuwi cacahe ana 22. Ngantek kurang. Ngene iki lek mangkat kabeh wong 17, wong 30. Ora susah aku lek isuk. Gak iki wis lunas lho duwite. Ja, piye ngono kuwi? Lah ya, kuwi lho katresnane Bu, matur nuwun karo Bu Sri. Di, kowe diparingi apa? Kagem Bu Sri ingkang tebih-tebih saking Bandung lho, Pak. Iki nggih. Makasih nggih Bu kangge jarike mas-mas kula DLI niki. Kula kanca-kanca lantaran Mas Ardi kowe do entuk jarik, matur nuwun karo Mas Ardi. Kali Bu Sri niku napa nderek teng mriki wae? Teng mriki kok Bandung lho kan, pengen ketemu awakmu kok. Oh, oke. Halo Bu. Wis tau ning omahmu lho, wis tau ning omahmu Bu Sri, kelingan ora? ketemune karo mama tapi Karo mamahmu.
Weh, nyeluk Mbak Wiwin iso mamah lho. Sik. Nyeluke ibu ini kan mamah lho. Lah, Mbak Nika kan nyeluke mama to. Sik, saiki tak terus terang ning kene wedesane wong akeh. Kowe cah loro ki karepmu do piye? Kok iso nyeluk Mbak Wiwin, Mbak ini kan kok mamah. Ya kan bahasane aku to, Pak. Ngoten nggih. Pripun? Lah iya Mbak Wiwin kok mamah termasuk mamamu. Ya bakale, Pak. Oh ngono. Cah loro asine piye? Cah loro asine piye? Kabeh do takon karo aku. Pripun to Pak Kangko? Pripun to Bu Dwi? Ardi kali niken pun pacaran apa dereng? Wah, aku yo ngono. Saiki jawaban dhewe nang netizen. Kita ini hanya kakak adik. Ah niku pun bener. Wes, tenan ngono ya. Iya, Pak. Heeh. Iki tak anggap masku dhewe. Mas Ardi nganggep aku adik, Pak. Nggih niku pun. Tak kandhani ya, kowe tak kandhani. Aku mbiyen karo Bu Dwi ya ngono. Bu Dwi ki kok karo aku tak anggap ATM. Adik. ATM ki adik tapi mesra. Suwi-suwi. Apa, Pak? Suwi-suwi ngopo? Wes kuwi ya, ngono ya. Ngono ya. Ngono ya. Ya, Kita kita juga ATM. ATM ya, Pak? ATN Adik tapi nesunan. Wah iya. Iya. Heeh. Maturke apa nek karo Bu Sri? Nggih, matur nuwun kagem tali asih, kagem kula Mbak Niken. Mangke kula bareng nggih Bu, niki tesih kula beton. Oh. Dikek duit barang to, Mo? Nggih, diparingi tali asih. Aku dadi kelingan aku ya dititipi duit kok kowe cah loro kok. Mong tali asih. Tali kotangi ora. Tuku dhewe. Iki saka Mbak Ika Ratu Jaya 500.000. Nah, saka Bulis Maksum juga 500.000, yang 500 untuk Dwi Jolaras Indonesia. Yang 500 nanti dibagi untuk Legit dan Mbak sapa jenenge kae? Angel juga untuk tim utawa grup Icilik-icilik Cerit. Nah, Apa tejane cilik-cilik cerit iki? iki grupe cah loro kuwi lho. Kuwete Mbak Mayang karo Mak Jumpe. Heeh, ya iki dadi 500 ya. Iki aku mau nyampaikan kok nyo. Iki cah loro, iki Ardi iki kan nyo. Nah, tampa. Wis kaya ngono lho tresnane karo awakmu. Iya. Terima kasih untuk Bulis Maksum yang ada di Den Haag, Belanda. Nggih. Juga terima kasih untuk Mbak Ika Ratu Jaya yang ada di Hong Kong. Nah, Ya, terima kasih buat Mbak Ika Ratu Jaya dan juga Mbak Mbak Bulis Maksum. Bulis Maksum Ya. Den Haag. yang ada di Hong Kong. Di Den Haag, Belanda. Ya. Ardi nganti apal kulino diparingi. Nggih, lah niki pun makaping-kaping ya, Pak. Oh iya. Ya. Ya saiki kowe nembang cah loro arep lagune apa terserah. Kita kasih lagu yang terbaru Mas Ardi. Apa? Apa? Ayo Mas, kicing miring Mas, wila Mas. Ngomong Mas Dogon. Anu bos pitanala Mas. Puspitanolo. Iya. Mbak kowe Ardi apa Puspitanolo? Apa di? Wow. Dereng iki Pak jane. Iya. Kayak samu apa? Kadek ini takon apa nih kok? Nggih niku mboten napa-napa. Kusuma Wijaya. Ya, Kusuma Wijaya. Ah ya. Kalih ngawur sithik, Pak. Oh ngawur apa-apa. Wong mendem sithik wae ora apa-apa kok. Ki. Sampeyan mau mendem to? Ora Kok abang matane? Ngantuk. ngantuk. Boten. Oh, jare kok sithik ngono. Iya. Ngono kok adik. Adik apa? Telek. Iki tok maneh awak dhewe pacaran, Mas. Iya. Gitu. Totoke. Tok maneh dhewe pacaran gitu. Terus mari ngono ade rapi, terus dia anake legit ngono. Engko Pak enek dramane Pak. Oke. Iki mesra sik, iki ceritane Kusuma Wijaya iki mesra sik Pak. Wah, baru pertama jumpa dan saling mencintai ngono ta. Heeh, terus Kusuma Wijaya. barang-barang kok rapi, terus Heeh. dia anak Legit. legit. Ngono legit ku yo ditampelne. Ya, ning wajah yo member awakmu kok wajah legit yo. Rupane iki lho. Oh
nggih, mirip gitu, Pak. Mirip. Mirip. Ya. Ayo nduk medun dadi anake. Nyah tak sangoni 100. Ya. Nduk. Nah, duwe anak wedok jenenge Legit ya pinter nyanyi, pinter nyinden. Nah, ya. Ya nduk medun nduk. Nah, kamu sebagai anaknya Pak Ardi karo Mbok Deniken. Mbok De, Mama. Panggil aku Mama. Oh, Mama, ya Mama. Iya. Oke. Mama dan Papa. Oh iya. Ya, dhewe kok Mama Papa lo apik ya, Mas. Iya. Maksudnya wajahe no cocok no lho, Pak. Ana sing ngandakne kowe Ardi ki wadahe mirip kok. Mirip Mirip. Wajah iki meh padha no, visi Kale? meh padha. Karo Ardi. kula. Heeh. Kula kali Mas Ardi. Heeh. Mirip. Lah Mirip. kakak adik Pak. Oh iya kakak adik ya. Heeh. Iya. Gimana? Suami gimana sih? Eh, Lapi dong. iya. Jaksel banget loh. Kok aku didiemin? Iya, sebentar ya, Nak. Sebentar ya. Ini Papa Ditambah sama anaknya bareng Mama. loh. Mama mau bikin cucu. Jadi orang metu. Bisa bikin cucu. Oh, Mimi cucu. Ini Mimi cucu. Makasih, Mama. Iya, Nak. Sini. Tengah, nih. Tengah. Ngapa? Sikilmu ngapa? Enek salah titik. Papa, ini anaknya loh. Ditanyai ngono apa-apa gitu kok. Meneng kayak kambek papae kok piye to mamah ki? Hah? Iki piye to mah papa ki kok meneng bae iki kambek Iya, anake? papamu rada bisu soalnya, Nak. Ya kurane ya. Wong Papa ambek mama pas gawe sampeyan meneng-menengan. Bikin Umpama iya ya. Kok, Wong panggung ki panggung sandiwara ora apa-apa umpama kok. Yo ngene iki aku sing disemprot. Bikinnya Apa? gimana mama? gawene piye? Lah piye kok lali aku Iki ya. piye kok ditakoki kok Gak ketok soalnya. Gawene anu. Lah wes dicili ya, Cekon. Iya. Ayo, saiki dites dulu suarane. Dites suarane. Apa suarane, Nduk? Nduk. Mau nembang Legit. apa? apa ini? Apa bawa. Bobo meneh. Bawa kok ben dikendangi mbek papa engko langgame ya. Ya. Bobo apa nggih? Bawa sing sampean gak iso pengrawite ra mudeng. Anu ganti slendro wae, ganti slendro. Nah, ya. Ya, gandeng Nduk Legit lahir kuwi gawene Ardi karo Niken ki ning Gubuk Asmara. Dadi Gubuk Asmara nyingkar-nyingkur. Nyingkur. Lah iya kuwi. Kakek diem dulu, Kakek. Oh, kakek Iya iya. no, Kakek. Oh, wis tuwek mento ya awakku. Nah, iya. Nyingkur. Bae iki rong iso ki. Latihan ya Mbak ki. Iya. Mbak piye to mamah, Mbak? Mama Niken. Mas Bandi enek ora Mas Bandi? Kendange jokno ning arep kene Mas Bandi. Nah, kok dikendangi papae. Nduk. Nah, putuku si Legit. Nah. Nggih, Kong. Nah, kong kang mangungkung. Ya. Iya. Piye to mama Iya, kok sabar. Sabang dor. Nyingkar nyingkur. nyengkar nyengkur wiwitane nyengkar nyengkur lingsem yengke mutan Yayo. lelampahan kangka wuri piye to
to, Mak. Ya bener. Bener, Nduk. Ya ora apa-apa, bener kuwi bener. Ya yo ya yo. Tulus. Nah. Tresno tulus. Nadyan ning gubuk ya. Nadyan ning kubuk asmara. Iso to? Iso. Iya anake. Iya. Makasih ya, Mama. Iya sayang, anake seniman ambek seniwati. Heeh. Bapake pengrawit, ibuke sinden dadi anak ya. Waranggana. Bunga ya Pak ya, duwe anak kaya ngene ya Pak ya. Ya bunga no. Pinter nembang kok. Iya. Sampeyan won gekne kopi apa teh? Teh wae teh. Teh ae. Teh nganggo susu tapi. Iya. Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Ya teh tarik. Heeh, teh tarik. Sampeyan nek kaya ngono adewe gak mesra apa disawang anake lho kaya taraki satu Ya, wae. malah isi nek di sawang anak iki. Engko wae. Iya. Ayo papa anake dan dikendangi. Ya, Anake kendangi. dadi kendangi. Ya. Sening. Oh duduk ya Pak ya. Esok awan. Ya. Yen liwat. Lah iki pancen lagune meh padha kabeh kok. Sing nembang anake karo mamae, sing ngendang bapake ayo. Ya. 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 Ya nak. Kayak apa? Yen liwat. Ya. Yen liwat aku kelingan aku bakai biyen tak leret inget cagak kabak tulisan marana kadai isih beramat gubuk asmara biyen kae tak gandum tresno tanpa bantal tanpa kuasa kata putih kata manas moro kebet kaini parawati wiwit biyen tumakas saiki gubuk kae kebak cerita wayah wengi nganti Eh. Ngene iki jan kaya keluarga sejahtera ya, Nok. Ya, sing lanang ngendang, sing wedok nyinden, anake ya iso nyinden, ya. Kok beda karo aku, kowe ngopo? Aku ki dalang, bojoku iki sinden, lah kok duwe anak tukang mancing. Lah ya. kan hobi toh Pak. Hobi ya? Kan hobi, tapi kan ada jiwa keseniannya. Mancing kok seni iki senine nggo ngendi ya? Seni loh Pak, seni mancing. Wah, jangan betul sembarang. Iya. Dadakan sajroning ati datang luntur Dandune Mas Ardi. kaya marak aku kowe dadi karawan ayo joget, motoran.
Ya. Ya, matur nuwun. Alhamdulillah. Marem rasane. Ah. Papa sudah gimana rasanya Papa? Sudah capek, sudah capek. Sudah capek. Anaknya disangoni sih, anaknya sangoni sih. Lah duitnya sembuh sampeyan kok. Ya bisa ngene sini. Oh, aja sampeyan ngono dilek nyeluki. Lah duwite mok gawa peyan. Oh lah, peyan malah Peyan. penak to Papa. Marah to peyan. Ngono no. Iki sih tok mamundur sing ngaturke dhuwit 1 juta ki mau kan. Napa Pak? Rindunya hatiku. Sip. Oh, adewe njajal dangdutan. Ya. Nah. Oh iya. Nadane Mas. Ya, Anu bukete saka Mbak Anu mau Mas Adi. Nggih. Wis magawa ya. Nggih, enten titipan buket. Ya, tonton maneh to. Aku ki nyanyi terus sampean nggawa buket terus ngene to. Ya. Ngono to. Itu buketnya dari Mbak sapa mau. Sik, Pak. Nah, ini juga dari Mbak Puspita. Oh, sing ngaweni buket, heeh. Pas maringi 200 kanggo Mas Ardi karo Nduk Niken. Nah, ya. Nggih, niki enten titipan buket. Heeh. Bunga. Main sak gerbus ini, main Elek tapi ora estetik. kiklo Pak, bunga iki, enggak apa-apa. Mas sak kerduse. Pengirim dari Mbak Puspita, Mbak Rahma, Mbak Nui Nunung, dan Mbak Ani Indahwati. Terima kasih, semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Dan Terus terus itu- ngefans sama Arni. Terus itu ada titipan uang 200. Ah. Nah, aku sampean kirim nomor Peyan, rekening. peyan. Oh, peyan gowo ya. Kirim nomor rekening ya. Iya, iya. Gampang. Iya. Angko disambung kon gara-gara ya kan Iya. jadi luar tak duelke antarané Niken karo Gendo Legit wanci gara-gara Oke. joget jaipongan. Wah, sekilin ning nggo jaipong, heeh. Oh iya, wis iki dawuh perang ya, Nduk. Lakon kuwi kudu ana bajute. Oh ngono. Engko seneng-seneng iso dituking nggon wanci gara-gara. Nah, ya. Kalau sawangan mendung mentiung kaya gawe payung, Nduk.